Wes rampung, Nduk. Wis Mbak Yu dah. Mbak Yu liyane ngendi to Mbak Yu? Mbak Yu nang do kungkum. Lho, nek bededeg piye? Ora apa-apa do kungkum ning gone pantai layur kono lho. Lho. Aku mang sing ngerti sing kleting abang. Lho. Bengok. Bengok piye? Ngonoke dicupit yuyu. Lho. Lho kowe kok gak lalo. Dak abah. Ora abah wong tak delok malah do cokot-cokotan. Lho. Aku tak inceng iku malah sing yuyune malah ilang dipokok diuntal sapa gak. Berarti yuyune kalah karo bekecot Mbak Yu. Kalah wong supite dicekel terus rada dislentik. Lho, iki tegone. Kakan lho. Lho Darmi apa itu? Sing dicupet sing endi? Sing kira-kira. Lho, sing ijo ya ijo. Sing ijo. Lho, supet yuyu iki. Mbak Yu ijo. Sing endi ijo ki ana loro lho. Kira sablung tas. Iki pendekar sumur gumuleng. Sirahe ngeluh iku menawa kok. Iku pendekar sumur gumuleng. Gumun aku. Satpam dalam bude. Alhamdulillah kula olahraga. Iki aku lek bobo. Mah aku tau mbok bodoni atik. Tak gawakno sangune ora balik blas. Balik 2004. Sampean kok raine nyigar-nyigar iku. Lho. Oh, alah ijono ngene. Ah, jono ngene. 6,5 kenyang selak. Aku wis omong ngene Mas, aku nek atang-atang gak iso lho, nek mengkurep ya mekrok aku ya ngono. Mengkurep malah kaya iwak paus terdampar aku. Delok ambuk susuku iso kempes seh kok. Oh gak badhe wong aku wis biasa. Aku nek adus yo ning lapangan kok. Nggih, iki langgan aku sing do mulih. Sing hati-hati ya sayang ya. Kurang 5.000 ditebus sesuk ae ning kono. Ya ku anakmu iso cuwirik-cuwirik ayu-ayu sing ngisor kok kaya blekok. Ya Mbak, ya Mbak. Nggih Mbak. Sejal aku tak rono. Melayani. Sampai iki lali apa piye lek, Mbok? Sek aku iki ora lali, Mbok. Umume kok aku iki ra yo wong barek-barek. Lah nang nek karo iki tukang becak terminal asem. Sabuk pasat karo becak. Iki ku nek ora dhewe kok. Iki terakhir aku jambe sini kan, Mbok. Aku biyen lahir bukan nang gone Jamet. Lah. Premium. Iki pertama. Lahirnya pertama. Ayo, pripatmu masih pin sisa. Aku diperkosa Cina terus digodol londo. Terus? Ini malah ketemu as klaper karo Apa iku? Kene orang kartu mobilnya. ya. Ayo. Kalau mau ganti kecil kayak Cina. Biasa iki bos. Bayu, sepatumu anyar Bayu. Iki gone kongcin. Soalnya ini apa? Iki dikai cuwilan seng. Bayu. Mbak, udele ngono tuh, Mbak. Dulur-dulurmu iki lho. Ayo. Alah. Bocah do penyakitan kok. Barang ini penyakitan. Orang tua aku Bayu. Umumnya saya penyakitan iku ya ora aku iki. Ora iso sing penyakitan kowe. Lah kok iso? Penyakitan iki umumnya awake cilik kuru. Lah iki semene aki ora ono sing kuru kok. Tetapi kan bukan Dobrak
kena gak perkara penyakit piye-piye. Penyakit apa? Nyatane nggonku awet cilik kowe do saya gedhi. Nih. Yo iku urip wong aku wong wadon. Ana sing kentut kawan pentile ireng ah. Nih aku gak. Ayo. Aku jek awet cilik kok. Ayo jajal delok nggonem gedhi tadi. Alah gak kendhi. Alah ora kendhi. Malah genan langsung kokokno. Ora iso. Aku adono calanan ngekeni banyu tak doy. Saru apa, Mbok? Pengantene iki dhisik kebakel.
iso mangan. Gampang tak golekno iwak. Apa? Iki dibelah wis sedengan. Masa. Aku malah kudu ngising. Iku mantap. Wis gak apa-apa. Piye? Iki nek ana wong nunut ngeyer terus aku kudu piye nyong gak nyong. Nek aku ngono ora gelem wong aku ora duwe apa-apa. Ya ditampa lah gak apa-apa, Mbok. Golek iki gak Yen melu nang kene. Iki golek iku weten. Ayo. Bedok-bedok nyanyi nang kopiye. Iki ku anake sapa? Rene, Tom, aku bingung lho kowe. Lek ijeh nomok dandan iso kaya wong ceklok. Iki das rembok iku mundur. Tau apa wong tuku es njaluk duit aku. Pas sedar aku tukokno bab es ajare iki. Jenengan sendiri apa gak nyong? Teganyang. Masuk ke ini loh, masuk ke loh. Wong ngeke pas ngono bocor nang kuat. Wis mbok apa lah gak apa-apa. Kok nek masalah Janji lho ya. Jatah manganmu tak meneh nang kono. ora apa-apa. Wis lah mbok gak apa-apa. Ngono ya wis. Ya wis. Wis nek ngenger ning kene ya wis tak tampa, Nduk. Yo ya tak angkat dadi anakku kaya anak-anakku liyane iki. Mbok angkat anak ki piye to, Mbok? Gak apa-apa. Usah. Direne iki kandhane ganyong iki berbagi sedekah ngono. Lah wong kene ae mangan kudu kekurangan kok sedekah. Lah jatah ganyong tak menehno. Ganyong ben ora mangan ra Ora usah apa-apa. mikir perkara mangan, kowe kudune matur nuwun kowe sok ben nek wis bojo di bojo, simbok rong gedhe, di bojo dhewe sok ben iku kok kena dengan aku tuh arisan ku mesti bisa nek. Aku sak kaya lastri karang. Lastri kuwi wis pamitan sama apik besar. Arisan, arisan, ape mantu, Sampai jadi pengapit. ngapit, aku riasi mah juga. Ya wis gak apa-apa. Mbak! Biasa saiki mbok. Aku telan, Mbak Yu. Masa? Ala kudu tak cemplung nang sumur. Ojo, Mbak. Aku kok ngomong ora ono aku tak kuat. Lah, oke mang bergelut karo singa ta. Gegelem larek-larek. Ya tak tekoki, Mbok. Tapi si mbok kuwi lagi bar kebon angin-angin kok. Ngenalen apa? Wong Lesus. angine metu terus angger jengking dus. Aku tak omong apa? Karek kowe omong ora. Yo tek kon rasa sae. Aku dicakep. Yo trep rai dhewe aku rasa ngomong tak gomah. Kok tak kurian. Yo bar. Wong ku yo tok pure sekali-sekali ra apa-apa. Kowe urung tau didoni wong guring. Kowe nek kepen yo kono. Ya wis kene, Nduk. Gak apa-apa. Melu ngenger ning omahku wis tak anggap kaya anakku. Ning wong anak-anakku iki duwe jeneng kabeh, ana sing keteng abang, ana sing keteng ungu, ana sing biru, ana sing ijo, ana sing Keteng mental. Mbak, jenengku iku gak keteng ganyong. Keteng mental. Iki keteng trepes. Yo kaya tak kei jenengmu. Ya wis tak padake karo sandanganmu, tak wehi jeneng keteng kuning ya, Nduk. Piye? Anggone sampean jenake kok apik men. Lho, ya ora apa-apa to, Nduk. Jeneng karo Aja musik kok ora apik. galak-galak. Ambekmu ki lho rasa nyuntar-nyuntir. Kok padake aku kok. Lah bener nek wong jambangan Aduh. lah. Jirene ning kene wis padha-padha anake Simbok. Simbok ya tak rada-rada apik barang ngono lho atine. Iya, iya. Aja apik-apik men lho, Mbak. Ya ora apa-apa wis. Ya Nduk. jadi padane